Agung to. Kowe iki wis gedhe wis dadi wong. Lah kemaune kucing. Janjane akeh lho. Wong wadon sing nakokke kowe. Kok kowe ora nglagei kuwi apa kowe kuwi njur ora duwe rasa seneng karo wong wadon ngono apa piye? Ibumu ki lho mbiyen umur 17 wis hamil duluan. Kok kowe ora ngerti ning wong wadon? Ya. Jawab peng. Ada lumut. Karepmu piye? Kowe kok iya iki cara butengan ya kaya kira sableng. Ya wis hitam. Iki yang punya syaratan kerut pakai hitam. Ya. Aku sing ngomong anakku lho, anakku ben langsungan bisa. Daya kok ngengkel. Lawang sing tak kunci. Mut. Mut. Jawaban ta ibu ki omong karo kowe lho. Panjur kowe yen ana wong tuwa ngendikan karo kowe kok semune kowe acuh. Karepmu kuwi kepiye? Kowe kuwi akeh sik. Ora nyauri mboke. Wong kowe iki wis gedhe. Kaya ge ora ndak rapi iki lho. Karepmu kepiye? Coba dilangsuli ya. Anak ibu sing bagus dhewe. Astagfirullahaladzim. Iki ya golongan apa iki? Sepurane ya ora nanggap patanya. Ngapur ae pataya. Lungguh. Tak takoni siji mboko siji. Ya Allah, keramik mau udah adil kaya ngene. Cukup pisan ya Kak. Syaratnya. Bener lek juga. Dateng mana lek? Wes dipeper. Wes kaple. Nalon lek dateng mana? Kaple kaku. Lek rambut. Wes bali suntetannya marang dirimu. Sapa sik iki? Wis sing ijo kuwi jenengmu sapa? Omahmu ngendi to? Jenengku Klenteng Kuning. Klenteng Kuning ning ijo. Piye to iki? Kok kobong balik neh. Piye to Nanang? Iki budek apa piye? Rupane ijo Klenteng Kuning lho Nang. Darah ada apa? Aku mau kesuwen ning kono ngenteni sampean. Sendek sampe urat mare rambut tukane lawang mek ngelak aku. Ngene iki lho, Merah kuning kata hijau. sing ijo iki kuning apa to? Kuning kok aku. Ning mau lek jawab kok Klenteng Kuning ngono lho. Aku kuning ijo. Kowe iki yo tekon kok kambiku ijo yo tekon. Iki abu-abu iki. Sama lek pelak ireng barang sama ngono. Penting sama putih iki yo. Lah sama apik tenan iki. Ireng ya sama. Biasa sing ngomong lambe iki lho ireng. Sok iso. Nek upenku ngaku yang sakabeh. Mana ya? Iso nek apik ireng iso ngomong lho. Irungnya sing apik. Saya sing balik meneh. Jenengmu wis apa to, Jan? Kowe kuwi jenengmu sapa? Klenteng ijo. Klenteng ijo. Iya. Oh, aku ndi? Ngaku Lah gatel ora oleh dipukul. Karone kuwi jayang kok yo omah-omahku dhewe. Apa aku yo nang kene kok ngopo? Ya ora anu. Arep ndi? Aku tuh karang bulusan. Oh, kok karang bulan jenengmu penting. Klenteng ijo. Klenteng ijo. Terus sejalan karo mutu-mujana ing dadakan kene. Sopo sing mau unggah-unggahi? Kuwi lho,
Lancang bagus kuwi lho. Wah. Lanceng bagus. Ger, anake pun ibu. Mbok iki sing lho. Kabeh padha nakokke kowe. Dek kira-kira kowe iki kepriye kowe iki lho. Aja-aja kowe Mainan. ketularan cacak kae. Taon. Tak takonane ya. Oke monggo. Mas, Mas. Salsi apa iki? Rek apa iki? Parase Mas. Wis apa ya? Do salsami. Do mimi salmi salmi rek. Do. Tak takonane. Kowe golek umpamane ditampa ya aja gunatimu. Kene iki lah ya aja gelo pikirmu. Sebab anake mbok sing jenenge apa kuwi cara putih wis bisa sableng berhubung. Lagi ireng. Berhubung ireng iki jenenge ande-ande lumut ya. Nah, Balano to, Mbok? Ndang, Mbok. salah waduk nek sesek gitu. Ganti Iki ditekoni karo tangga-tangga iki kena lara apa to penyakit kurang ngombo. Sesek. Apane sing kurang ngomong, Mbok? Lho nek penyakit kurang sesek. Oh. Ndang to, Mbok? Nggih. Pupu. Putraku ki bahasa Indonesia nek gak ngerti. Anakku. Si Ade. Ade iki bahasa Indonesia apa? Oke. Anakku si Ade lumut jatuhlah temurun lagi bahasa Jawa nih turunlah ada putri yang enggak baik bahasa Jawa menaik-naiki ada putri yang menaik-naiki putranya yang cantik rupanya gondreng hijau itu namanya lo jawab Indonesia ya Le Putraku kok pur dialog kleru kowe basa jangan tiara lah put sakmono ya put lah menang besok nang dapet dhewe putraku ki lho ganteng sikile lho nek rambuté ndro lanang iki nek gak ana rambuté sikil meja putraku si Ade
Batang. Sapa? Yuyu Kangkang. Yuyu Kangkang. Ora. Lah ora. Ora iki lho sing wayune kok ngene lho idol lho. Kok ira? Kowe iki gak Kok ira ora mau topak kurang apa? ya sing sabar ya, Nduk. Trayo wong nek bagus ngono lho. Hah? Wong lek bagus ngono kuwi. Bagus. Kon dadak diajak satu-satu rene. Rene pindah-rene. Kowe gampang, sesuk tak golekne bojo panjak ya, tukang organ ya. Wis ora apa-apa. Mboke sing duwe akeh lho wong lanang. Oh. Iya, wis sesuk tak jak ning klopoanku neh. Ning kene ya Mbah Jayek ya. Menawa nek sing iki ya, Nduk. Jenengmu sapa mau? Kula Klenteng Putih. Klenteng Putih. Wis duwe bojo apa durung? Ya bareng to. Wis urung dangan. Tak kon nyeleh kulkas lah. Mau ra gelem. Jenengmu Klenteng Putih. Nggih. Omahmu pendek iki ya poso, Nduk? Ya. Oh ya wes, aja nganti poso. Wong poso iki lek mangan kawat ora sah ya. Wong nenek kawate. Jenengmu sapa Klenteng Putih? Tekan ae to, Mbok. Wah ini ngene iki gak mati kutang. Aku pengen nek ngene lho. Apa jenengmu? Apa? Atau kowe karo wong tuwa kok ketak linggo-linggo ngene. Anggapen aku bapakmu lah. Aku ngono lah. Jahitane sik teles. Awas betat ya. Jenengmu sapa mungkin rada maju ala ora katokan. Aduh. Jenengmu sapa Iki mungkin mboke sampean kok rada anu iki. wong padha wedoke ora apa-apa. Oh tak bales. Kowe iki sing simak-simak rene ya. Kak, Iki saiki sak mene. keren. Tekan dia mau. Lali. Lali. Nang. Piye to nang? Iki nang. Yo, nang. Wes tuh ada yang nang iki. Aku lorong semawur. Kok kamu ndi? Karang Bungsar. Oh alah. Ah, wes sekarang gulung sak iki. Kok tenang? Tak takonane ya. Gek tangan selami iki. Perawan. Ya, mbak bandulan sewu apik-apik. Puteran. Sadurung. Putraku. Kembrenge keblak. Siande lumut tamurun ana putri sing nganggo gai putrine sakayu rupane Klenteng Putih iku kan dadi arane coba sowange Sik. Najan ayu apa kok iso bendina nyabut? Iki trayo wedok lho nggih. Gaweane ya umbah-umbah. Kok Gusibu kula mboten purun najan ayu kok gaweane nyabun, Maksudmu piye? Aja ngisin-ngisini sih, Mbak. Nduk, sepurane sing gedhe, Nduk. Apa kok iso nyabun? Tapi lek adus ya mestine nggih sabun. Wah, iki sing piye-piye ya. Ngel lah. Putih, ene. Sepurane sing gedhe. Kok gak ditompo? Gak ditompo tak golek sing rada elek. Sing anak mboke akeh. Wis to gampang kok. Golek sing piye? Ene apa ngene? Kene. Jane yo ayu. Tak kok padha iki. Tak takonane
Makane sing sita kowe lek aran-aran ojo sak penake. Wong wedok iki mesti nyabuk. Iki iki. Jenengmu sapa? Ojo aja kene. Kene ae. Kene. Tak ngerti lho. Aku dhewe kok. Oh iya. Jeneng ojo maju kok ora patek kenal lho, Nduk. Awas jeglong neh kowe malah tak. Sengaja, Mbak. Namanya Bantan. Jenengmu sapa, Nduk? Iya. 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 Takoni kok. Kula penting ireng, Mbak. Kamu sapa ngendi lho? Karang bulusan. Karang bulusan karepmu. Itu limanya ada banyak lho.